Oh ayu. Ayo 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 ayo. Yo toyo. Pancen sliramu Wes ora krasa rasa jane ayu. Oh, oh, oh. titip sayang sliramu ora bisa opo lali opo pancen Gendang dah. Lewat yo toyo. Tembang kangen, tembang kangen, tembang kangen, tembang kangen. Suarane putri. Oh, oh, iya. Angkat. Jok, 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 jok. Vokalnya mas. Suwuk. Des, des. Oi. Des, burung. Kan tombo. Putri. Bisa ilang Terima kasih Putri cerita benar rumiyin tembang kangen diaturke kagem kanca dulur kabeh sumber pareng rawuh. Mboten supen kula aturaken dulur lanang. Ya, sapa? Araka Mas Santoso sing suwe ora tau petruk. Lho. Tembang kangen Kang Mas. Ya. Ugi aturke dulur-dulur sing padha pareng rawuh dalu menika ngestreni doping pinanganten. Klebu sedulur sing saka Panjen, Mas Rofik, sak keluarga. Moga berkah kagem pinanganten loro-lorone ya, Nduk. Ya. Coba swasana saya ngangsek saya dalu. Sing nganggo dalem ya ngersake rawuh sedulur lanang Mas Jo Klidik karo Jo Kluthuk. Ya.
diaturi tindak mungganing sasana pagelaran gawekno lagu karyane Duojo iki Mas Jo Klitik. Esem lan guyumu. Yo tak bagus. Kene wong bagus. Komedi Jokluduk komedian muda milik Indonesia. Pak Gareng, Sendalu Pak Gareng. Selamat malam, sudah bagus. Messi iki wong iki. Matur nuwun. Esemu Matur nuwun warga masyarakat Kawentar. Dulur-dulur gabungan Kawentar komunitas saking Kediri, matur nuwun. Pak RT tulung. Mas Gareng. Iki dah bagus. Sehat ya Mas? Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Patra budaya. Dulur anak kene. Apa yuk? Oh. Bojomu ning kamarku. Ning atiku kaya kowe ning sandengku. Oh, ngene rasane yen kangen kowe. Benakku ya mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali lan kuyumu. Matur nuwun Cakra Budaya Music. Sorry. Sana. Oke. Jokluduk. Oke. Mas Gareng. Oke. Asemu lan kuyumu bisa gawe seneng ing atiku. Suwe ra ketemu apa kowe sing eling aku. Janjimu bisa gawe seneng ing atiku. Nganti saiki kowe aku. Nganti kapan kowe ninggake aku. Cakra Budaya Music. Bojo. Oke. Dulur tulung aku. Lho ana tulung aku. Gurah perut. Matur nuwun. Spesial eseman warga besar Bapak Sudi. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Benakku ya mung kowe tak kowe nganti selawase. Aku ra bakal bisa lali
kangen kangen kowe tresnaku yo mung kowe tak kowe nganti selawase aku ra bakal bisa lali selawase. Oke, esem lan guyumu. Lho, iki uga tak aturi kagem dulur tuwa, dulur lanang sing lagi rawuh najan sela-sela kesibukan. Mas Bayu Dewan, terima kasih rawuhnya. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Iki. Mbah yo nderek bingah, nderek bingah. Bingah piye? Bingah piye? Yo, Yayi kawentar iso guyub rukun. Sawentar, kawentar. Lah nggih sawentar nu kawentar. Wo Yayi kondang, pundi-pundi, kondang. ngoten lho. Nggih. Wong kok iso. Dadi sak ora-orane ana Darmagung Pak Masuri saha Bu Ribut Leres, utawa leres. Buru Bingah. Leres. Doping pinanganten dah bagus. Ah, pancenipun wonten dalipun Pak Jungkas menika. Pak Masuri. Nun, Mas Huri. lah Suri ki apa nek ra Jungkas? Mas Huri. Oh, Mas Suri. Lah garwane ki bu angin ngono lho. Buribut. Lah yo angin ribut ngono lah. Rumah saku. Reno-reno kuwi. Dadi sak orane awake dhewe sowan rene iki rak yatur panglipur silaturahmi. Nggih, leres, leres. Iki mung leres. kritik mung karo sapa? Kula Kritik kalih mau. anu bojo anak lojak sedaya. Oh kabeh melok. Nggih. Ya termasuk harmonis lah keluarganya tetap Malah harmonis. kula mampir tenggene jok kluthuk niki Oh wae. mau mampir ngene jok Aku mau kluthuk. ning omahmu. Bayuh jan lawangmu ra enek bojomu mengo. Aku terus balik. Cangkemmu lah. Piye to? Lek mau ngomong iki. Aku kok Ponorogo jam 8 mau. Lah Nah. ganting kepepet tak ngampiri kluthuk. Ngampiri kakangmu. Ha niki pun budak kula king riku niku lawange ra enek bojone mengo. Wah. Lah Lek bojone mengo ndang lebon ana. Ngono. Aja wis dipesen RT ku kuwi. kok pesen RT-mu. Walik lek ngomong kuwi. Sing bener ki lawange Ah. mengo bojoku ra enek ngono lho. Lah, kuwi ya kleru pindho. Sing bener ki lawange mengo, bojomu mengo pisan. Lah kuwi ngono lho. Ya pancen bojoku tak sedakone kok Mas anjene. Rumah saku kok. Lah Wah, aku nang iki duduk dalang lak biacok gegere nang. Ya aja galak-galak. Aja ngono kuwi, aja kereng-kereng. Urip ki menungso ki ora iso urip dhewe. Nah. Awake dhewe makhluk sosial, lho. Kabeh Dadi saling ki tolong menolong. Kowe roda itu tiba berputar. sing nulungi ya adikmu. Lho, kowe sak orane kowe jungkel sing nulungi ya adikmu. Kowe lara aku melu lara. Adikmu ya melu nyuntikne. Kowe ra ndek dhuwit ya tak sili dhuwit. Lah, adikmu ketok beneh. Ngono. Lho. Kowe ra ndek klambi ya tak Lho, sili ya disili klambi. Mergo kowe dulur Kowe rene ra ndek mobil ya dibarengi karo Nah, adikmu. kuwi lho. Kurang Berarti- piye to? berarti- Senasib serumpun sepenanggungan. Nah, Berarti ngono. tekmu ya tekku nih. Tekmu ya tekku, tekku ya tekmu. Lagi sementara bojoku ki bareng lairne ki rasa digawe ki aku nyilih bojomu seminggu no piye. Malah ngejak geseh kowe iki. Iki ketoke ya mbales perkara bojone mengoh mau. Lah, Jaremu iya. tekmu tekku. Ya nek perkara bojoku lak paling ora ki wadi. Kuwi Ora kena wadi. disilih-silihke. Wadi ngerti ora wadi? Sandal disilih reget diumbah iso. Nah, Wadi ki ya ndelok-ndelok sak ret pira ngono ya. iya. Kae- Omongno Dik, omongno Kae Dik. jenenge padi. Wah, padi ndasmu kuwi. Wedi. Kowe iki ya padha ae Mas aku. Kete ganteng kopoken lho. Bocah kok. Lah nek padha ini to wong kok. Wong ki harus saling tolong menolong. tolong menolong niki lho sing kula Heeh. arani. Wong ki paling ora bersatu padu wandine kaya masyarakat kene. Guyub rukune ayem tentreme kuwi kena kanggo patuladan. Ngono. Aku tenan lek masyarakat kene jan istimewa to. Loh, ora istimewa piye to? Wong nyatane piyai sakmene bodho guyupe Mirsani wayang kulit. Lho. Wis Gayenge kaya ngene. Ngono. buribut iki jan ya istimewa. Kok ero? Dugi wau jan cikat peladene jan cikat cakut tergenas terampil. Piyai kene gak enek sing ra lambat ora. Kene iki cepet-cepet. Kowe ya blater, blater. Itu Mas. Kula teko langsung kopi, nggih aku. Kopi tokne. Mas Tutuk rawuh. Ngono kopi. Ngesake kopi. Nggih Bu, kopi tokne Mas. Lho iya blater Wis kok. kene iki suguh gupuh aruh piyai kene iki. Rikat pokoknya. Maem nggih aku ya. Wah, Mas Tutuk dar nggih. Rawon tokne Mas. Etian Wah etian. tenan, peladene saking cepete kopi rung tak ambe, rawon rung tak pangan diundur neh ning pawon ki mau wis. Lho, Cepet-cepet kene mau wis. Sing kurang cepet iki ya contong. kowe iki kurang canda. Kudune teko langsung dimplok. Nah, ngono. Langsung diglogok wedange. Dadi kula kopi yang lagi diselehne langsung diundur kok saking cepete. Kuwi jenenge dipamerke kowe ora kok. Wah, kowe iki kurang Mas aku. cepet mula to ben amprih wong ki iso apa ki nuwun sewu macane.
Wong ki ben amprih iso duwe rasa bali-balan. Nah. Yoga iki kena kanggo patuladan. Lah iya tepo tulodo. Panitia ro ngetokke yoga wis ndang nyemoni. Ah. Kok iso? Kendang tabuh. Kang Badrus? Kang Padus langsung panitia wis krasa kok kono ndang kendange muni ndang tokno. Mesti panganan metu. Kok nek wis panganan Nanti kok tukang kendang tukang nyemoni. nyemoni. Lah iya pasemon lho ki pralampita Pasti pasemon. ora perlu omong, Iya, iya, gawe iya. gamelan kuwi wis temu. Sing meking nek wis panganan teko, kancane diprovokatori. Piye? Titilono, mesti kuwi. Heeh, kon nitili. Nitili ngono. Ya ngono kuwi. Aku nek wis kaya ngono, paling ora Kayak tukang bonang ya nyemoni. tukang bonang. Engko nek kono sik diwehi terus kono lagi nyemoni. Piye? Kene lho. Agek kono. Lah kok nek kono wis entuk, delalah tukang ngegong wis entuk ora gelem ngaku. Wis Aduh. duman rong, gong ngono kuwi. Wis duman apa rong, gong ngono. Iya. Lah kek sing ngegonge paling cuwilik ning panganane akeh. Akeh ngono. Kang Kilut ta. Iya, Tilun mbahmu kuwi ditamane sik. Iki toto. pengegonge cangking alhamdulillah pirang-pirang tahun gong ramuni bengi iki baru muni. Muni Lho. ngono iso. Tenang. Wis entuk panganan gong ngono. Layak no. Wah, lho muni lho ya. Segone tiba sing tukang nyelentem. Nah, iki nek Wah, sapa? iki panganan ketoke garing no leh ngelem sing domah luar biasa. Piye? Panganane piye di nyampleng. Wis. Nek tukang ngiter ki panganan enak ya disemoni ra enak. Kecing khusus iki. Sing greget niki tukang rebab iki no. Nyapa? Ketoke linggoe nang mburine tukang gambang. Hmm. Ketek tukang gambang makme akeh. Iya. Rong piring dintekne. Tukang rebab nyemoni. Radi hati-hati. Rada hati-hati. Kuwareken. Kuwareken. Nyemoni Sing nggih rebab. nyemoni. Piye? Ngenge. Ngenge. Ora kon ngengei ngono enggak? Kak wis langsung ngenge. Mek ngono tok. Ya mergo kakean Kakean. goblok. Berarti selalu pada mburi. Wah ki paling ora ngene iki lho. Lho iya. Sing diarani seya Seiya sekata. Saya sekata iki saka teges apa lho kuwi? Kene obah, Kompak kono lho. melu obah. Alah. Kene obah, kene ya melu obah. Obah tutuke, kene obah tangane, kene Lah. obah tangane. Yen kene ngobahke kok kene gak melu obah. Loh aku ya iso ngarani no. Nyapa? Sing darani kene dhuwur kene ngisor. Nah, duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Yen kene obah ngisor gak obah. Lah iku sing darani pasif. Pagelaran kurang rame. Heeh, kurang gayeng. Nggih. Yen ngisor obah kok kene gak gelem obah. Iki sing darani kurang agresif. Oh. Ning nek pomong ngisor obah dhuwur ya melu obah. Nah, akhirnya metu bocah kuwi kok. Sik to. Kowe tak tapuki lambemu. Ana bojoku ya telu lho, jojot nyapa lho iki ya. Ya nek iki ngomongke budaya ora ngomongke bojomu bah 3 bah 5. Wong kok Lho, bojone telu ta klutuke? pikiran iki marahe ora kaya panjenengan kaya Sidan, kula ngoten. sidan. Sing diomongke iki perkara bab biologis tok lho, Mbok. Lah iki lho. Iki sing diomongke budaya ndah. Budaya. Budaya ini bukan ngomong perkara biologis. Wah, iki Lah, lah, Ono kakangmu senenana. Tapi namanya saya tetap bisa. Sik. Kok namanya basa apa lho kuwi? Akan tetapi Namanya ngono lho. Iya. Iki lho senenanya, iki lho senenanya. Lah, Pokoke dalang kok Lho ora kuwi bahasa bisa, Indonesia lho. Bahasa Indonesia itu pakai bahasa baik dan benar. Kan gaul. Ukara iki kudu ditata. Masuk kakangmu senenono, iki kakakmu senenana, kan ngono. aku lek Senin ra seneng lek Selasa aku kerep aku. Gese senenono ngono lho. Nah, ngono lho. Iki ngrembug perkara manten. Mula Nah. penyanipun Pak Masuri, Iki mantene cah bagus. penyanipun Buribut. Nah, loro mantene 2 pasang. Rong Alhamdulillah. pasang. Iya, wong syukur ki ora tida-tida cah bagus. Ngomong ngono Pak Masuri. Apa? Mantene loro kamari siji. Lho kamar siji tapi lah sak kamar dibatasi triplek. Kok kaya stasiun Kowe berita. menginceng kamare apa piye kok nek tripleke barang ya. Mula nuwun sewu Mak Cange. Nah, Mantan iki rasah mbok omongne aku wis paham lek mantan. Lho kok paham piye? Lah wong aku ya wis tau rabi lho nyapa lho mbok omongne mantan. Manten ki temu lho. Prosesi dari temantenan kuwi sakral. Alah. Ana temu manten, panggih manten. Kesakralan Jawa itu terletak ana desa pundi? sawentar. Sawentar. Ngono. Aku tau rabi mbok omongne nyapa lho iki. Ya, kowe iki Belek ngomongi ngono karo wong sing ora tau rabi ki umum. Aku wis tau rabi kok mbok omongi ngono ki. Lah kowe rabi mbiyen nek kaya Pak Masuri nuwun sewu. Hmm. Kesakralan manten. Lah iya sik nek Nalika temu manten. ditemokke manten panggihipun temanten kekalih jengkar saking sasana palenggahan. Kuwi manten lanang ki diderekke karo keluarga besare.
Terus dicekeli gantalan suruh. Nek wis temu manten mesti balang-balangan. Sebabnya nyapa? Kowe mbiyen kok balang-balangan suruh. Mergo engko lek balang-balangan bataku merempul dase wingi. Oh sik to. Lumayan aku. Aku nek Angel. omong gak padha mahasiswa. Ora ngerti adat ki ngono kuwi. Sebabe balang-balangan suruh. Weruh. kuwi. Piye maksudmu? Suruh kuwi kesusus rak kepengin anggone weruh. Aku wis seru wis tau rabi yo mbok omongi nyapa lho. Kok mbok omongi nyapa lho seksine iki lho. Lha iki ngandani. Aku ngandani. Ngandani wong sing urung ngerti. Aku wis paham ngono Lah kuwi. iya, mula kowe mbiyen lak ana prosesi balang-balangan suruh. Weruh. Nek wis panggih manten nuwun Ah, sewu. ah. Kuwi mesti ana pidak endok. Iya kuwi manten. Sebabe ngopo kok manten kakung kon midak endok. mergo engko lek ngidak cengele bojomu, nesu kowe engko mesti. Niku tak blekrek cangkemmu lho kuwi kok. Kuwi nek tak jak omong-omongan ritual ngono angel men to. Wong Tegese ngindak ndok ya aku wis paham. Ngidak endok ki ben pecah-pecah pikirane temanten sak karone kuwi lho. Sik ngengkel, sik ngomongi aku. Aku ki wis seruh aku iki. Lah sebabe Mergo ki mau lho, ben pecah pikirane. oh. Ngono lho. wis tau dadi manten. Aku tau dadi manten kok mbok omongi. Mau ora ndang ngomong. Mau ora Aku ndang ngomong. ngetes awakmu, ngetes awakmu. Aku Sapa mbok- ora kowe? Lah aku mbok tes apa meteng? Lah kowe lanang kok. Oh iya. Mas aku. Kene jajal. Apa lho? Nek wis pidak endok wiji Heeh. Tirta Wening. Nah, Iki. Lah kuwi. Kuwi- Sebabe kok diwiji Tirta Wening apa? Mergo engko lek iso banyu aki sikile nglodoki. Ngono lho. Bocah nek kakek Repot. ngombe pil pekok yo ngene iki. Diwijiki banyu kembang lho ben apa? Teges iki ben resik. Nah, ngono lho karepku ngono Kowe kuwi. ngetak aku iki apamu aku? Kok kene- Karepe dhek iki marem mergo bener lek mbedek ngono. Ora usah marem, ini hanya kepintaran yang sebatas ngono. Aku pinter ngene tak dudul sing biasa urung sing nemen lho Mas. Weh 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 weh. Rai kaya kali brantas kok. Lah raimu mah kuat kaya tukang setrum koyo. Wis kok. Mula kuwi sing diarani nikah. Heeh. Nikah itu ada arti yang baik. Nikah NIKAH. Apa kuwi? Niat indah keluarga akan harmonis. Mula bengi iki diarani nikah. Iki- Niat indah keluarga akan harmonis. Aku mbiyen yo nikah. Kowe mbiyen ora nikah. Apa? Nikah ki wis beda karo artine kawin. Hmm. Wong ki nikah sik lagi kawin, lah kowe kawin sik. Loh, nikah karo kawin iki Lho padha nek lho. nikah lah apik to niat indah keluarga akan harmonis ki Ah, mbiyen ah, kawin ah. kok. Nikah karo kawin iki padha lho. Beda. Bedone KAWIN K kerep A awor W wegah I izin N. naib. Dadi kowe mbiyen kumpul cempe kowe mbiyen. Aku kumpul gudel lho, Jo. Saya gede lho kuwi. Ngono, mula ngene iki lho penting ngene iki. Lha kuwi saurane tumindak sing nalingsir. Nah, mula mempelai berdua iso diarani nek wis berpasangan membina bahtera rumah tangga. Ini bisa dinamakan yang laki menjadi suami, yang perempuan menjadi istri. Istri. Suami SUAMI. Selalu utamakan anak maupun istri. Kuwi tegese wong lanang melanjutkan kepresidenan rumah tangga. Beda karo istri. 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 Ah. Ingatkan suami rajin taat ibadah. Mula wong lanang kudu duwe pedoman dasar landasan diri akhlakul karimah yang besar kanggo mimpin keluargane. Gila. Iki Ngibadah terus ora nyambut gawe ngopeni apa lho ya. Kosek. Cah ki nek tak jak omong-omongan kok angel. Mula pondasi kuwi kudu digawe. Bangunan piye dipondasi iki? Pondasi rumah tangga ku lho. Anu negara iki cara gaene hukum lo tak bacok ndase terus. Aja trimo dibacok rumah tangga. Maksudku ki hidup dengan pernikahan ki paling apik tuntutane wong sing ning alam donya. Hidup tanpa pernikahan wong ki bagaikan rembulan tanpa bintang. Pernikahan tanpa pendamping dan dorongan kasih sayang bagaikan sayur tanpa garam. Kurang lengkap kuwi. Lah nek lengkap, Pacaran tanpa cipokan bagikan tukang becak ra katokan. Apa kuwi? Apa kuwi? Alah ya caca nom-nom Mas. Rumah saku. wong ki paling ora ndonga, nuwun sewu nggih. Ora malah Wong ndonga ki kok ndonga malah. dadi kaum tani khususnya pekerja-pekerjawan. Aku ngene iki Ki ka- rasa aku nyambut gawe rotek semangat. Lho nyapa? Lah kowe ora ngerti kok kowe. Aku mau wis aduh ngelu aku ndas. Lho perkara apa? Ji kalah 300 ki Pak. Raine kaya bundel ijo ya ngono kuwi. Loh, Wong ki ndelok to Mas, eh, Mas. Wong ki ngene lho, tak omongi kuwi nun sewu. Niki nun sewu Mas Gareng. Wong
wong ki njiki iki ya elek, judi no. Tapi nek awake ndelok sisi wong kabeh samubarang urip ning alam donya. Gene kowe sadar nek kuwi nggon barang elek kok mbok parani. Yo, mergo kuwi nemu ngene lho sewu. Aku ya jan-jan iki golek tambahan. Tapi salane kalah aku golek nun sewu golek kanugrahan. Jan-jane njiki iki enek eleke, tapi nek dhewe golek filosofine njiki. Sisi positifnya itu ada. Apa kuwi? Kowe nek nganti mleset ditanono lho kowe. Kok njiki ana sisi positife Ki nun sewu, nek dhewe gamane njiki, kuwi jan-jane iki ade nemu positif ki nemu lho. nggon ngendi? Nun sewu, njiki iki gambare apa wae? Gambare ya ana palang abang, Palang, gunung, gunung, terus bundol. ndal. Kuwi jane nemu werdi jane kuwi. Wah, jangkrik iki pinter cai. Nek kon ngonceki bab main lho kok cepet. Palang. Nek tak jak ngomong ritual Palang. Jawa kok angel. Rai nek kaya domino yo ngono kuwi. Palang ki papat. Ya toh palang itu. Ngidul, lor, etan, kulon. Dadi jejere awake dhewe menungso urip ning alam donya, manggon ing tanah Jawa, kuwi kudu paham papat kiblat 5 pancer. Tuwek iki. Ilmu tuwek iki. Sik. Edan, edan. Hop. Ilmu tuwek tenan Oh, iki. iki tak delok iki. Iki sing tepuk tangan mesti kulon ji iki. Iki lho ketok iki. Ketok dukung aku iki mesti kulon ji iki. Iki lho, Mesti- mancingnya pinter Paham deh. aku. Mas Awar golek bola. Padahal di provokator ya kena lho ya. Dadi, Dadi papat lho, ki Ki, filosofinya papat apa ya? kiblat 5 pancer. Menungso urip ning alam donya ade manggon ning tanah Jawa aja sampe lali karo papat kiblat 5 pancer. Paugerane wong Jawa Iya, Mas, oh, api-api. Penting. Petuke bunder. Bundel. Dunia itu berputar. Dadi ana kalane wong ning dhuwur, ana kalane ning ngisor. Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa sulammu datang. Manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Hebat. Dadi ya dunia itu ampun. berputar. Iya. Pinter masukan. Hei. Sawel nang aku lagi. Jan pinter lho, Cak. Ampuh. Tibake dunia iki berputar iki Berputar. bunder kuwi mau. to. Berkesinambungan. Berarti lu bunder iki gambar apa iki filosofine apa aku ora mudeng lho iki Filosofi mau. apa? Filosofine iki dunia itu Manfaatkan- berputar. Dadi awake dhewe iki ana kalane ning dhuwur, ana kalane ning ngisor. Dadi sebelum manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang, manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Ya apa lah. Pinter. Wah, aku. Nyapa? Oh, tadi kewenang loro ya. Mateng ngono mau delok. Nyerapi lho. Mas aku. Oh iki bunder api. Bunder. Gunungan. Anek gunungan, gambar gunung Gunungan menika segitiga sama sisi, sama kaki. Heeh. Ana 1, 2, 3. Telu. Dadi menungso urip ning donya, ki ya insyaallah ki ana 3, bapak, anak, ibu. Tiba. Nek Tiba cara telu. digoleki cara Manten. temu manten tiba Lanang wedok temu wali. tiba telu. Lanang wedok ra nek waline ora bakal. Gak iso munggah wong dadi Wong manten. ngono. Bener. Wali tok ra nek manteni ya. Bener iso dadi. Jane papat. Waline angop. Lah mudine ra ketut. Lah sing Lah mudine rasa teko. Lah nyapa? Lan ji Kowe kok tak soampluk rumah. Mudin kok njiki iki lho. maksudnya ki omahe ki anding ngriku ngono lho, masuk anding ngriku lho, anding ngriku lho. Dirungokne tenan kok. Ya apik. Aja meneh kok awakmu. Iki Apa? pedot. Aku. Kono to. Kowe ini pengalamane luas lho. Babakan kejawen ra ana apa-apane. Ya ampun. Ki engko nek wis ngancik wulane sura saya ngeri neh lho kowe. Sura saya ngeri, Oktober ki mlebu ning sura. Tanggal 30 malam 1 Tanggal 30 malam 1 nun sewu menika. mlebu Apa? sura. Iki nun sewu, iki nggih nun mbok mlih jenengan dereng asal wangsit niki nggih. Iya, Iki aku lho, dudono. omongno iki lho sing wis tau. Saiki sak mangkok pira? Iki aku ndelok pedes apa ora aku ya. Kuwi lak pangsit matamu lah. Pangsit Gosek iki to. sing gawa sempritan kae. Basit. Ora ngerti iki. Oh, iki Ora rumah tak- ngerti iki. Iki Wangsit iki wisik. Ah. Wisik. walah. Wisik ki ning kuping. Lek sing ning kuping dudu wisik, Mas. Apa kae? Kopok. Tak kotak. Aku iki takon tenan jare kowe Wisik iki pinter. wangsit iki lho. Lah ya wangsit. Iya to, ora paham to. Ora paham iki. Anune cepet Lho awak. lho lho, ora ana apa-apane karo. Oh pancen ngene tak ubel-ubel gombal utekku. Sepuhe sepuh kono ning perkara Tapi lek bab-bakan wawasan kejawen nun sewu. Hmm. Delang laris ya. Iya. Ora ana apa-apane karo. Dudoh no, aja nganti kowe ngisin. Iya no. Nek Jal nganti kowe dudoh, apik no, tenan. dudoh. Kono paling ora melu isin. Isinmu isinku. Nah, Isinku dituku 250 tak wehne, Jo.
Ya padha ae kok iso. Mas aku. Tanggal 30 malam 1 mlebu bulan Sura. Malam sura. Iki. Saman rungokne iki. Heeh, tak rungokne. Sura kuwi Sura iki saka tembung suci. suci kuwi Suci saka kanggone wong Jawa. apik. Ngantek bledes sak ngimbalang dase dagelan iki tenan. Terus. Rasa mbok dang-dang. Ora wedi aku. Aku lek trimo ndasku dibalang ngono kuwi alah. Mbok tampani. Pecah ndasku Mas. Wah kok eram. Sura. Anu iki singgahno to. Iya, ora wong aku ngene iki. Aku nek kelingan Mbak Yumu ki ora ndek kambil ning omah kene lho. Nun sewu. Lek winginane Iya. enek lindu. Wih, Wah, lindu. Lindu dek wingi. Oh iya. Itu pusat utama Pacitan itu getarnya 5,1 skala Richter. Loh, lah kok kaya HP-mu to? HP-mu getarane ya sakmono lho. Kayak duduk HP ku ja. Lah kayak apa kayak? Kayak pas tekku ketemu bojoku lho. Tawa Segetaran aku sak- lambemu. Dadi janjane hati-hati. Lek wis nemu tanggal 30 mlebu 31 Oktober ki. Oh, dadi wingi nggih Parampita. Pralampita. 30 malam 1 Sura. Iya. Mlebune ana wulan suci. Wulan suci. Dudohno tuk aja nganti kowe wirang. Nun sewu. Nek Iki awake dhewe jejere manggon ning tanah Jawa. Ah. Warga masyarakat Kawentar khususnya. Iki Sawentar. awake Sawentar. Iki awake dhewe kudu ndelok ning ndi Cumlorote Lintang Kemukus. Pas malam Sura kok ana cumlorote lintang kemukus kuwi kok ngalor parane. Ngalor nun sewu. Kuwi kaum petani iku hati-hati. Lho, Mergo sekala anggone tandur, kuwi sekala ora cocok karo panene. Tetanene ora iso mlimpah. Ora iso ruah. mlimpah. Mergo apa akeh homo akeh wereng. Sing diarani Sing darane pagebluk. iki lho. Cumlorote lintang kemukus ngalor. Yen ana ngerti tuwek. cumlorote lintang kemukus kok ngidul parane. Ngidul ki nggone Nyira Kidul. Kuwi sing digonjak, sing digawe kuwi para nelayan. Ombak gede Ombak gede, angin gede, iwak ora enek. sing diarani Prahara. iki lho. Wah apik iki apik iki. Ampuh. Kowe ndelok buku apa kowe? Aku ya 1000 mimpi aku. Ya jangka Jayabaya lak kenek to kok iso. Adoh meneng Surabaya, Jayabaya. Cumlorote lintang kemukus kok ngulon parane tuk. Yen ngulon ki nggone ning pusat wong gedhe padha royokan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Jan. Abuh. Abuh dengkulmu mlocot kuwi. Ampuh. Ampuh lek biasa lek nemen ya abuh. Oh iya. Kuwi saya nemeneh bundas kuwi. Ngono. Nek cumlorote ngetan Ngetan ki nun sewu. Sok kala awake dhewe iku ora ngerti enek apa-apa bebendu bakal tinampa marang wong sing urip ning tanah Jawa. mergo umur ora nyawang nom tuwa gede Nom tuwa, cilik cilik. apik. Kabeh mesti ana sing nentremke. Kabeh kuwi mau mesti ana solusine, mesti ana sing nentremne. Pas malam 30 Pas tanggal malam 1. 30 malam 31 titen ana yen ana satria piningit sing jumudule jam 12 bengi bathuke kotan Semlorot ya kuwi satria Lho, piningit. bathuke cemlorot. Nggih Mas. Waduh, kuwi jeneng mawa tejo. Saestu menika. Sapa Mas? Wong nyuluh kodhok. Omono. Lah bener kok. Omono Mas. Muse sampe. Aja nusut to reng nyaut ngono. Mas aku dhewe. Bos, ngene lho. Lah jare ngilmu tuwa kok wong Ngene, nyuruh Bos. kodhok. Bos. Ana sing nyapa lho. Kowe iki omongan nek ngene, kowe tutur-tutur lho. Aku moklokne ora masalah. Nek tuturmu sisi ora ngilmu tuwa. Tapi bener no mboten. Kowe ngomongne penggayamu sampeanmu ning omah kowe genah kowe nyuluk kodhok kowe. Lho, lah nggih metune jam 12 bengi. Ayo, rene yo. Suwen, Mas aku. suwen aku ning kesuwen. Sampeyan iki jane dalang apa tukang patri? Wong kok dirungok-rungokne kok malah saya ora Apa mbake sampeyan karu-karuan. nyekel kuwi aku wedi? Aku wedi Mas. Lho ngene iki lek kulungguh piye ngene iki jajane piye lek kulungguh iki? Lah aku krasa nggo ganjel herniane kuwi asine. Mbiyahmu. Kula ki donga sing apik. Dirungokne tenanan kok malah. Pelok Pak, pelok. Ah, nembango. Oh nyuluh kodhok. Lho lek ngrungokne tenanan jagat titan, jagat kulon, jagat kidul nyuluh kodhok. Lha ya bener metune jam 12 bengi badhe katon Semlor mau nyuluh kodhok. Mas aku enek lampune bener. Yo rada nuansane ben adem. Lah iya no kok ya timbang nyuluh kodhok. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin
Apa maneh nek pas garap sawah. Salate aja nganti wegah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. kula meling yen pas lagi tandur. Oh, Ayo, piye iki lho? jare jenius. Kula meling nek pas lagi tandur. Salate aja diundur-undur. Apa maneh nek pas wayah panen. Salate aja nganti leren. Ape salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. wong kene iki wong kusuk kabeh. Ah. Krungu adane nuwun sewu ra nyomboke pyayi kene. Alah. Kok masjid ki muni Allahu Akbar Allahu Akbar. Kabeh budal aja. Duduk ning diduk. Sawah. Ya nang masjid to. Ya ning masjid. Neng sawah ki njukuk sandal terus mulai salat. Oh, sandale keri. Sandale ngono keri to. ngono. Oh, sampe ora aruh ngono ta. Ya kowe biasa wong kene malah. Aku lho. Kula dongake temanten anyar. Anyar mantene. Ayo. Basa mikir raine mingkup. Modelnya kaya cepuk no, Pak, praupane gitu. Kaya ceplek. Wong Dilare ngono catetno ngono. Ora iso, aku nek melu penjenengane iki Oh, improv, gak improv. tau semayanan, langsung dadi ning panggung. Isin lah. Kula dongakne temanten anyar ar. Tamu mulih busanane lukar. Wayah asar manten loro mlebu kamar. Bareng tak inceng lanang wedok pating klekar. Ape iki ape. Kok tiga ar. Capek Mas, capek Mas. Kesel mergo sedina Kesel. jagongi tamu. Nggih. Oh ngono. Pating klekar tekan jam 7. Ayo. Manten wedok ngantuk terus ngejak mlebu. Manten lanang ngadeg terus mateni lampu. Bareng tak inceng lanang wedok naninuni. Apa nani-nani? Salaman. Berarti kamu mudeng iki. Pokoke ram. Nani-nani. Nani ki apa? Oh iya. Kok dadak ditakoni. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Iki lho. Nembang ini nek cara enek alate. Enek alate cara terbang, cara anu ngono. Cara aku duwe terbang tak sili terbang ning aku menyilih piring ning pawon ngono. Anu nggih latihan mawon sik. Nggih latihan sik. Kluthuk iso ora kluthuk? Iso ra tuh kowe. Iso ora? Iso. Ya Pak Mbok warai iso. Ayo warana to nutuke Iki terbang. iki rencana ki wayang nuwun Heeh. sewu. Tak selingi kuwi, tak selingi kuwi. Budaya ki iso bersatu karo agama. Nggih, nggih, Ki nggih. ngono. Heeh, aku iso iki tak kon nyilih ning piring ning Laki mburi Mas Gareng lho tenan iki. Mergo gak di terbang. Iki nggih latihan tok Nggih, ae. disotengi ben ketok wasis. Nah ben ketok kaya terbang tenan. Paling ora kowe karo aku lah yo Heeh. seneng. Carane nutuk, carane anu barang iki dudono. Nggih, Kakangmu, nggih. kakangmu kan rada rung iso to nerbang kowe. Ini, dadi sesuk qasidah ki paling ora. Heeh. Loh, aku lek mbok marai musik sokidah mesti iso lho, Jong. Ngawur lho Eh. Aku ning omah musik. Qasidah. Lah nggih to sokidah to, Mas. Wiwulake ya. Anu nek omong ki alon-alon. Pangandikamu anggone ngendikan ki Iya, iya. alon-alon wae. Lah ya to. Jadi musik kuwi sing nuansanya agamis religius itu Hmm. namanya qasidah. Lah iya, Apa? sokidah. Hah, kuwi wulake ya, Le. Wulake nek ngomongi wulake. Qasidah, Mas. Kulake ndelok kualik. Lah iya. Kok laki? Kok- Qasidah. Ake kuwi nang grendo ta, Mas. Rumah saku. Ayo cekel terbang. Dek leren suwi niku ya anu. Suwi. Rumah saku. Ditabuh. Pokoke iki musike musik nuansa qasidah. Awasku melu iki ya.
Ngono. Yuk. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Erok nadikmu Ya ki. Mustafa, ya Mustafa. Deng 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 deng. Tingguh mergo terbangan ki gak iso karo ngadeg. Nah. Etikanya harus seperti itu. Iso iso. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Deng deng deng. Tak blum, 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 tak lah. Sisa. Wis Sisa apa ora? ora. Loh. Lah jaro. Iso iso. Lho iya. Mungkin wong jeni iso. Oke, iso. Salatullah salamullah. Hop. Cari ya Mustafa mau. Ya Mustafa. Sing penting lak iramane irama qasidah lagune religi sembarang rak apa-apa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Ya Mustafa, ya Mustafa. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Tak blum, tak blum, tak blum, Ya Ini bakat. aku seneng ini. Ki Apik. musik qasidah ngene iki. Iki jenenge kreatif. Kreatif. Musiknya carane ukel-ukele iki kreatif. Lah trimo lagu koyo ngene enteng lho Mas. Lah kowe kene ya iso. Lah aku yo jeni iso, Bro. Ah, iso. Lah lek prabrung-prabrung lho ecek lho. Nabuh terbang ki ora gampang. Masa mbok waraya. Tangan ki nek ora banter terbang gak iso muni. Lah Loro, muni. Ngono. Ya kowe kono ngarep. Ngono. Ya Ngono. Mustafa ta? Mustafa, ayo. Ya Mustafa, ya Mustafa. Iso Mas iso. Ya Iso dhewe bae. Ya Mustafa. Heeh. Ya Mustafa. Iya. Ya Mustafa. Heeh. Ya Mustafa, ya Mustafa. Iso tenan. Enteng, nek trimo ngene iki enteng aku. Ngene iki sesuk kowe karo aku langsung. Mau aku budal dhewe sesuk aku. Tanggapan dhewe. Hitam manis, Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Dek dek. Banter. Prabrung, prak, prak, prabrung, prak, prak, prabrung, Hebat. prak, prabrung, prak, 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 prak. Enteng. Seneng lho Mas, panjenengan pripun? Lah kok Ini kreatif. adalah budaya kita. Lah kok kreatif toh. Budaya kita iki. Lah iya kakangmu juga tanamne jenis Nah. religi ngene iki ben uripe tumata. Budaya nek iso mlaku karo agama. Apik, Wah, apik. luar Budaya karo biasa. agama ki nek mlaku ya padha karo Hebat, hebat. seni dan Nah. agama Agama bersama-sama bersatu, ki bersatu, merekrut bersatu. hati yang baik dan Ah, hebat. jernih. Ngono. Yes, hebat. Bos, Nyapa? ijol terbangnya ta, Bos? Nyapa to? Didol terbang nyapa to? Lah kuwi wis apik lho. Apik piye nggonku kulite mlempem. Tak tabuh mak pek pek Ora. pek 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 pek. Lah pen. Lah wong penakno lho mbok gawe. Tak tabuh ndak wah iramane ndak temu blas. Lah kowe kurang pas, nabuhmu ora tengah. Harus tak kowe. pasne anu ijol nggonmu. Kowe kita kowenceng. Kita istilahnya kowenceng nggonmu biasa. Ya ya. Wong kok sembarang kok meri. Kaya kono. Rumah saku. Lagune sing pas di tamanis ta kowe? Ya, wis. Lempane. Ngono lho. Kayak ngendi? Kene. Ben nanti Oke. ben ketok melontone. Hitam manis, yang hitam manis. Rosok rayu. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Jelas. Yang hitam manis,
kaget. Saya kaget. Bos. Oleh kena nabe banter kok ora krungu. Losno lek mlaku losno. Wis tak losne iki lho. Domongi. Ora roh aku. Hitam manis, yang hitam manis. Pandang tak jemu, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Yang hitam manis, pandang tak jemu. Losne. Tak blung, tak blung, tak blung, tak blung, tak blung, tak blung, tak lah lho. Kuwi nyang apa to kuwi? Hei. Ben padha bosoke ngene aku. Nyang apa kuwi ya? Aku pengen seneng duwe Mas Bajingan iki. Dihapus ya. Lho, Ya sing- aku sih piye? Sing ngapus sampean. Lho, wis salah lekmu milih, ngono lho. Wah, Sing lek bangun jenengan lho. Lho, aku sing nyilihne piring tok. Perkara rupa ki aku ora ero. kae sing marik kae ngono lho. Malah kosot rumah saku. Nek ngono lah padha. Ha iki ra sida tanggapan kosidah nek caramu kaya ngene iki. Masih wis. Glegek diamput ngono. Dilai apa kuwi? Latah gerih mu. Rumah saku kok. Lengoris, takon gawe liquid lho. Kok mbok jikone lengok lu goreng. Aja bene ben rada anu, ben rada tanek cara ngene iki. Wah, bahaya Iki iki. bintang tamune bengi iki duduk jog litik jog luntuk iki. Lah apa? Jog gosong. Mula iki paling ora Pak Masuri matur nuwun. Iki bengi disponsori. Apa? Obat nyamuk cap 2 iblis. Asem. Lah kok digawe. Tapi pas lho disawang apik lho klambine lorek, blangkone semu peteng gen. Mas, close up. Close upen. Gen wajah jan kaya Kaya napa? Eh? Kaya napa? Kaya semut ireng push up kan. Perkenalkan nama saya Upin. Saya Ipin. Kalau dilihat Upin dan Upin dan PI. Hei. Kowe iki ora semangat lho model. Lah kok nek Upin dan Ipin sing nyetel TV sapa setelah PI? Masaku. terus ke laku, terus ke laku, terus ke Bocah kok laku. Tapi anin. Kene sebenarnya kan ho. Jaranan jarane. Cek cek. Ayo. Matur nuwun kabare piye Cahayu? Suwi ra petuk kabare piye? Wah. Beh, Oh iki aja kurang ajar. beh wajah sampean lho, Karo Mas. karo wong wedok. Kok tak mbok ambung-ambung barang. Wong iki salaman tok apik. Awakmu piye, Dak? Beh, rupane sampean lho, Mas. Ora apa-apa nduk engko ketularan wantek tenan. Tenenono. Kok wedi karo aku iki nyapa. Ya Allah, Mas. Sampean ki piye to jeneno? Lah nyapa lho. Sampean nyawang aku ngono ki apa ora isin apa piye? Lah nyapa isin. Ya wiro lho sampean. Lah wong aku lara awakmu ki pegel asine apa. Heh, piye to sampean iki? Hah? Sampean punya apa? Sepurane aku ming guyon. Sampean wani karo aku? Ya ora kok wani kok ora. Aku lak karo awakmu lak kanca to. Jale ya. Sampean wani karo aku? Ya sabar. Ngene lho kabeh. Iki nyapa to, Jul? Kabeh iki perlu ditata. Sampean nyapa Mas ke Bali ngono ki? Latihan bal-balan. Piye to sampean iki? Sampean iki piye to? Anu lak olahraga. Aku wis sobo.
Ya, jalan tadi. Ya. Oh, ngompol, ayo kowe. Ayo kowe ngompol iki ngompolen dhuwur iki lek cara mok konokne iki. Ngompol. Nyap. Ayo kowe kamu kapan kowe yo. Wis. Ya ora kono bis gawa dhewe. Wis gawa dhewe arep mau kapakne. Ya sekali-sekali kan aku mbok melawat pelit. Oh beda. Cangkoke. Ini lho. Ayo ditakoni kono tuh, ayo kenalan sing apik. Aku kenalan pripun angger roh kula kaya gila-gila lho, Mas. Jane ora gila jane. Wong Asine mek wedi. Wah, basa guyu irunge mekrok ya. Ora kuwi irung apa kembang kok mekrok kaya. ngaure kenal pot racing kok, Mas. Rumah saku. Bocah kok Anu. Iki jenenge Anin. Ngompol ya? Mboten. Ngompol. Arep kapake kuwi kok ya. Nggih. Kan nyapa dilaki nyapa ngono ae pantes kok menjak Lah ya, dilaki. nyapa Oh, alah, dadi Mas. Nek wong wedok ngene terus resik-resik. Anakku melu lho kok nek kowe dangen. Leh. Anu girap-girap kok kowe dangen. Rumah saku. Lah, sampe nek resi ngoten pun girap-girap kok dadak diresi bareng. Nah, Ngoten lho, ganteng kok penen. Asmane apa titen wong ganteng kok ya. Geleng ngaten iki titan kula. Nah, ganteng ndi wong loro iki? Ganteng betul-betul sing ganteng. Iya. Lah sing ganteng. Mboten. Ngompol kowe mesti. Rumah saku. Kanggo tetembangan ala Banyuwangi, Nduk. Njajal Napa, Mas? gawekno grajakan Saya. Banyuwangi. Diaturi kanca-kanca dulur sing padha kepareng rawuh. Nggih. Bareng ngrungokne qasidah, Nggih. bareng nonton qasidah. Genti ngrungokne grajakan Banyuwangi. Nggih. Diatur kagem puripun tasih Puripun. meneng wonten mriko. Grajakan Banyuwangi Kurang-kurang puripun. sedalu. Alhamdulillah. Nggih. Ditungake mantene muga dadi keluarga sakinah mawaddah lan barokah. Warahmah. Allahumma Amin. Allahumma Amin. Sik, Mas. Allahumma Amin. Ki nom-noman guyu aku ngenyek ya. Rumah saku nyang apa kuwi iki? Lho lah ya ancen elek ra iku ancen. Ngono ki anakmu ya kalu mangan kayamu lho anak bojomu ki. Wah, iya ya jane yo ngene. jane. Rumah saku. Tapi ya meng- Siarno Tuku Siarno. Baik. Grajakan Banyuwangi. Baik hadirin sekalian, kayak di TV-TV ya. Kita Apik, Mas. Banyak- totomane penyiare bar kobong. Joko diesel bledos jadi gitu. Dadi raine areng tok. Weh, jan beneh adikmu ki. Aku lagi ero iki wis beneh ya. Iso diresikne. Matur suwun Dik, iki pancen ya pas di syuting iki dokumentasi. Dadi Heeh. menawa kowe iki ya kowe iki resik aku tak resik ngoten Mas Gareng ngoten. Oh iya no, Derek kuwi Mas jenenge Gareng ki abot lho. adik sing beneh. Ngono. Lah sembarang sik ya kalem lho tak sik ya sik. Kok ya ngono lho. Selamat Terus karo disiarne le nyambi wektune ben ora kedawan. Nggih, nggih, Karo Mas. siarno karo adikmu. Selamat malam para hadirin. Adikmu resik-resik, heeh. Kang- Terus lagune Karo- grajakan Anin sing nembang siarno. Hei. Oh malah sisi. Lagi arep ya ngomong wis ngumpuli tisu iki bae cangkem koyo WC. Ben kapok. Selamat malam para hadirin sekalian, pada malam hari ini masih bersama Cakra Budaya Ki Rudi Gareng dari Kota Blitar akan menunjukkan sebuah lagu yang insya Allah akan menghibur Anda semuanya. Apakah dia? Lagu dari Jawa Timur, yaitu lagu dari daerah timur Banyuwangi. Apakah judul lagu? Inilah dia. Yo, apa mas judulnya? Mas? Ya Allah, kamu tak omongin orang mudeng tak? Judulnya Ya Allah. Aduh. Dudule dudu kuwi. Tutukui. Omongno ini. Mas. Mas, judul lagi Gerajakan Banyuwangi. Judulnya Gerajakan Banyuwangi. Cakra Budaya. Yuk. Ya Mas. Kontring. Dulur-dulur sebentar. Selamat malam. Gerajakan Banyuwangi diaturke. Ayo. Yo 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 yo.
sing tau sepi gelelekan lanang wadon lungguh ning pasang kaseran semburan retoan Ambiane ta bagus. manuk-manuk seliweran lanang wadon uger-ugeran Gandeng tangan pinggiran pinggir pesisir Karajakan bisik-bisik semayangan mantri janji urip Sisiran Aduh wangi Rino wangi sing tau sepi lanang wadon nyayangake sing Gandeng tangan pinggiran pinggir pesisir Karajakan bisik-bisik sayangan mantri janji urip biaren sirisiran ambengan Rajakan dan sing tau Oke, terima kasih Pina Rumiyin. Gerajakan Banyuwangi. Anin iki njoget karo kluthuk pantes. Nggih. Pasangan serasi. Kaya adik karo Mas. Apa sik mambu dulur? Anin mriko. Niki tasik mambu, Mas. Dulur niki. Maksudnya dulur sing mambu apa? Tegese ngeten dadi bapake sinten menika? Anin Anin menika kalih bapak kula menika family apa? Mboten. Maksudnya mboten kenal ngoten Mas, mboten kenal. Bapak ibu ini. Nggih. Lah dulure kon ndi? Maksudnya ngeten lho, Mbah Dok. Oh, Mbah Dok. Mbah Dok niki Heeh. kalih Mbah kula lanang. Heeh. Pernah buyut po. Ora, mesti ki Mbah Doke ini karo Mbah Kungku ki ora nek apa-apane Lah terus dulure kon ndi kuwi? Ya maksudnya ki turunane
Badam biyen ngono. Ya, ngono kabeh ngono ya. Manusamu. Iki mau presiden sing Udakara Remaja Putri Nggih. kelas loro SMA. Iki. Iki coba njajal sampean tak tepungke karo sinden sing rung tau tepung sampean mesti Tuh. petuk paling yagis pisan iki. Sing kanji. Nggih, Mbah Nuwun, Mbah Nuwun. Ika Antonia. Oh, masalah iki sing kulino ditepungi ya saiki jane ya. Lah iya, kon dhisik Gurih. Gur iki sinden apa kentaki jane. kono digawene spot mumpung dalem menika kanca dulur padha kepareng bungon mapan ing sawentar ana Nggih, dalem agung nggih. Pak Masuri saha Bu Ribut. Nggih. Simbahku kejaba Sukawati Suraya tetep melu ndedonga marang panguwasaning Gusti Allah muga-muga pinanganten loro-lorone Amin, diparingono amin. sakinah mawaddah wa Warahmah. warahmah Allahumma Amin, amin, amin. Ika Antonia kene. Tet. Sakra Braya. Mbak Yuni. Bam. Ika Antonia. Yen aku weruh kubu, Heeh. aja dicekel. Lho iso iki. Yen aku weruh cah ayu sing ngobah ngisore udel. Dengkulku ndredeg. Oh kono. Oh, ngisor dengkul iki. Kowe weruh jarine ketan. Jebule telo. Yen kowe weruh rapi perawan. Bareng tak rapi jebul anake buta. Iya. Pinter, kreatif ya. Yen kowe weruh ngisor telo akeh jangkrike. Rasa ngeke ta? Iya, hek. Yen kowe Weruh ngisor telo ana jangkrik. Ya kuwi. Ana jangkrik. Iya. Yo kuwi jangkrik kuwi apa jangkrik apa? Lah yo, ngisor telo kok ana jangkrik. Ana jangkrik. Iya. Bareng aku turu neng jopo. Heeh. Raiku didilat kire. Oh, pantes nek model kuwi. Yen kowe weruh kurungan. Ana kutute. Ana kutute. Ana kutute. Yen Pak Gareng yen ora sarungan. Jebul rangkepan. Akhire ra ketok kutute. Lah nyapa kok ora ketok. Mergo kowe ora ngerti. Jebule Mas Gareng gawe kathok. Rumah sangu. Oh lagu. Dirungokne sisi kok ngladrah rumah sangu. Pengasih. Pengasihan apa? Maksudnya itu pelok pengasih. Oh, tangga pengasihan. Oh, pengasihan. Mbak Kustipar apik. Rumah sangu. Tak kowetak. Halo. Mbak Kustipar apik. Iki mumpung Ika Antonia iki anu bawanono lho, raketang ning kuning kae. Sapa? Dhewe relax. Klutuk apa kritik sing bawa? Salam kula. Iki mumpung nek wong wedok iki, kowe kok nyedak-nyedek Ika kok kaya wedi bojomu melok ta? Melok. Lah kuwi mrongos ning ngono kuwi. Enek. Melok. Layak demek sinden ra ketek wani. Biasa jajal dek iki ditutne los. Masaku. Terus yo nyapo. Biasa dek iki ditutne. Wedi to karo bojone wedi? Ora wedi. Ha terus? Jaga jarak. Oh, jaga jarak. Terus nyapo nek jarak nyapo. Ambil amis. Mangsamu nyapo. Nyapo aku ora apa-apa. Lah bojo-bojoku dhewe kok Kuwi kenyi. tenan bojomu dhewe barengane bojomu aku ora mbok apa-apane kowe lho. Lah kowe iki apaku? Lembame gendahmu lho.
Tukaranmu malah karo kono. Aku ya gendang. Ucah kok. Ini Nduk. Iki, engko tibake pundutanipun kanca dulur ana sing ngersake memanik, Nduk. Memanik. Iki ya tak aturke Mas Bayu Dewan iki kelangenane ya memanik. Tembang kanca dulur penene kanca tani. Pundutane kanca dulur kuwi. Oh. Wis sak sudah tau petuk embem iku kan hambong ngene lho Mas aku. Kanca sing dadi dulur. Ngene lho ya lagu saiki kan pirang-pirang maceme. Dadi iki nyang opo to? Api lho, bosok sampean templek iki njajal madhep rono. Apa ngene? Lah kok rupane malah kira kabeh. Mas aku. Iki Praupane kancane nggih tutup-tutupan. lagu niki kula aturaken dumateng anu kadang kula wedok Sapa? Canggurah. Linda, Siapa? Linda, Iya, iya, iya. Linda. Yang Penggemar mana? penggemarin jenengan Mas niki. Yang mana Linda? Dimanapun tempat mirsani Oh jenengan. mesti ana. Nganjuk Kediri Tosono. Oh. Nggih. Sak rombongan. Nganjuk Kediri Tosono, kadung munjuk. Heeh. Campelono. Rumah aku. Kono. Lam lam tilam Wah, liwat dhuwur. perji watan. Pas iki. Iki Pak Tanto iki Pak Mustipar. Kandese Jambuwana. luwese Wah, kaya ketoprak action kaya ketoprak adi. aduh Toprak lan sing payu iku mlindi. nimas. Toprak titi sepi kemelindi lele. Kali nyamat Alah kali berantas eneke. iki toprak. Kali nyamat. Ya, keren. Kene kowe ora gelem ndak pek bojo jipang antarane pajang wis peperangan. Wondene kowe tinimbang dadi korbane wong jipang luwih becik ndak pek bojo ya kali nyamat. Alah. Yo kayak ketoprak. Op. Lakone apa iki? Lakone apa? Arya Penangsang. Arep menangsang digenahne to. Wis apa? Arya Penangsang. Kae. Kali nyamat. Lah terus Gagak rimang, ndi? gagak rimang iki. Kowe gagak rimange, rono. Sing tanggap to, tanggap karo kegiatane. Dapu-dapukane iki kudu tanggap kluthuk gagak rimang. Nah jelasno sih. Gagak rimang. Hei, kali nyamat. Piye Kang Mas? Bojomu Sunan Hadirin wis tumekaning pati. Nah, Wondene wong pajang Jipang karo wong Jipang Panolan wis ora ana apike. Mula manut to, ndak penake uripmu ana ing Iki pajang. nyapoke. Manut to? Melu duding-duding nyapok iki. Gagak rimang abdi. Patih. Jelas to. Gagak rimang iki ora mudah to. Gagak rimang ki sine ming beker to. Nah, kuwi titiane. Kok melu omong Arya ki Penangsang nyapa? jaran. Gagak rimang mek Kok melu jaran kok melu omong. Patih to? Gundul, patih gundulmu iki. Kowe iki dadi jaran. Jaran. Tumpakane. Arya Penangsang, ngono lho. Diangkrek tak kira jenenge Guwagah, tak kira Patih. Dudu gagak rimang ki jaran. Jaran dadi, Pak. Jaran Jaran. Apa ya? Diangkrek jaran. Wes aku ya ora apa-apa. Yalah. Iki kali nyamate engko diuber-uber. Iki engko diuber-uber iki engko Arya Penangsang Ora apa-apa. tresno. Yang penting oleh duit ya aku sing apa lah. Jaran. Lah kok melu Kali nyamat. Bangun omah abot. Iya. Kene kowe mlipir wondene ndak uber. Jeboso. Manut to ndak boyong ana ing pajang. Ora bisa. Aku wegah.